paripurna. Nggih. Nenggo bapak ingkang salah jengipun wonten jadilan putra saking kuda langan trio. Isih ana, Mas? Wis lur. Tak kira nek wis entek kok ya. Ada bali ra? Bali ora. Oh ditakoni anteng-anteng kok. Oh. Pripun? Tegege. Njaluk ra iki. Engko tiwas digeki njaluk liyane. Wonten minangkani pamundutan Mas saking bapak ingkang wonten mriki. Monggo. Mriki banget.